Oh,
ning kalapa kawangku wa sayak tete tiyo sata man.
dongeng entik-entik si penunggul paten nono apa dosaning penunggul desa ngungkuli sasama aja di mundak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketimasan lah berkencang berkencang waru doyong ditegor ngomong pak pak pong pak pak pong kali cundi ngulon miline ku geru ora semengko ngger kula piye mau dipati kula wonten dawuh Kanjeng Eyang Pulo Narada keparang amiji dateng ingkang wayah kula pun ya mau dipati baya wonten 300 menapa Kanjeng Eyang Pulo ya marmadine iki sliramu bebasan adon dawe cedhak ndara ketake sabab dadi rohaniro ya ngger kula wanter sing dadi dawing adi guru lamun to dina iki kengeyang kinen tumedhak mring arca padha nganti kelawan jeneng kita mergo iki dina wantering pawarto kang tumeka ing kayuwangan Suralaya kembang rawat-rawat mbok bakul sinambiwara binandunging karno jare Kiai Semar Badranaya kuwi mbalela arep ngembari kelawan panguwasaning dewa ing atase menungsa lumrah lah kok arep mbangun kayangan lho coba mongko kayangan iki papan durunging para jawata menungsa lumrah kaya Kiai Semar ora kenya nek ana menungsa lumrah kok arep bangun kayangan teges dheweke kuwi arep wani karo para dewa arep ngembari karo para jawata mula kang saka kuwi ya nggir dina iki kengeyang kinen tumedhak mring arca padha nganti kelawan jeneng kita ingkang baku mengko ulun bakal nak yenake bener orane pawarta iki nek nyata bener keno Kiai Semar bakal tak seranani kanthi aris tak kandhanane aja nganti dibacutake nggone arep bangun kayangan ya ngono parandene dheweke Mbah Guguk Makutawaton merong Kampujiwa Bondan kang tanpa ratu teges dheweke meksa arep bangun kayangan iki mengko bagiamu mergo kowe suwijining dewa sing menang jabel nyawaning para titah ing alam donya. Dadi nek ana sing ora apik-apik ngono kuwi ora diake, enggal senakno jabel nyawane, aja diweni umur sing dawa-dawa. Panjak-panjak barang ngono kuwi anggere sing rada nyengkelang ngono kuwi lah wis jabuten wae nggih. Aja kesuwen. Ya ngono. Merga apa? Iki wis temoko titi mangsa kala yen to umuming kahanan iki ya kuwi hukuming alam kudu tumeka. Sapa sing pakartine nista? Luwe dhisik kudu kahukum dening alam nggih. Mergo alam kuwi dumadi saka ing anasir patang perkara ya kuwi bumi, geni, angin lan banyu. Mongko akeh-akeh menungsa nek cara kuna isih padha ngaji-aji nek wong saiki ki ora ana. Wong kok matur nuwun karo geni, karo banyu, karo angin, karo lemah ki ora ana. Mongko dumadine nggone urip kuwi dumadi saka patang perkara kuwi mau ning ora ana wong suwing ya kuwi matur nuwun. Apa meneh njaluk ngapura karo anasir papat kuwi mah ora ana. Dadi upama nggunakno geni ya sak geleme dhewe. Ya ngono. Dadi dheweke kuwi gelem apike ning emoh rekasane. Semenuga yen to nggunakno banyu, nggunakno lemah lan sak panunggalane le nggarep sak geleme dhewe lah kuwi ora kena. Dadi wong saiki iki cacakane iki wis padha supe kelawan kahanane wong Jawa wis ilang jawane mung kari tukul jawale. Ujare ngakondo kegawa saka kemajuaning jaman akeh wong sing padha lali karo pangeran tindak tanduke mung nuruti kelawan pambujuing setan luwih-luwih para bocah nom-noman sing jare pamiti saka ngomah mulunga tebiran nang jebule nok dalan malah do patak-patakan lho ora coba dadi wis iki wis lungsuh wis temeka titi mangsa kalane sliramu kudu tega tegelan mentala yen to nyurupi kelawan kahanan kang dumadi kang disebabkan dening menungsa sing ora prayoga jabut wae nggir nyawane wis ora usah diukeki umur sing dawa jabut inggih Eyang Pukulun terang terwaca sabdanipun paduka nek perkara jabut lah mbok sedalu kula jabut wong sak kampung niku kula iso sing penting sampun ginari sing kodrat pepestene kang mbok kuwasa pun
Terima kula ngucap siji loro telu papat mangke swengi sawang papat. Siji loro telu papat 5 6 7 swengi tiyang 7 kula nggih saged mboten usah kula dadak bingung. Ngupadi mriku mriki mboten cukup ngucap saking mriki pun sami bedol piyambak-piyambak. Ya syukur. Mula kang iki ya nggih. Iki ayo sliramu ndak kanthi tumurun maring arca padha prapta ning klambi sireng tak takonane sing persajan Kyai Semar Badranaya. Apa bener yen to dhewe arep bangun kayangan? Nek pancen bener nek kena tak endekno, aja nganti dibacutno. Parandene dheweke meksa mengko bagyanira jabel sukmane Kyai Semar Badranaya, bumi gunjing, langit kelap-kelap katon. Lare gincange ngrisang mawe gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik. Wondene jeneng kita nggih kulup. Pandu meyo, joro meyo, baju barat, baju luri, aja nganti keri. Dina iki sirinamu hayuh. Derekno ulun nggone ulun balang tumedhak ing arca padha supaya slamet nggone ulun lumaksana sriramu. Kabeh nggone nderek ngati-ati kudu tansah diganti duga-duga mara sira gawao. Supaya anyandung kelawan Sekar Jepaka Mulya slamet kang bakal tinampa. Rinoso dening Narada wis lungsuh tumapak ing wanci taliwangke mung kari slamete yo budhalke dina saiki nggih kulup. Sami kula dherekaken Bu Kulun. Kadang para bangsa malus jim setan pri perayangan wiwi gombel balonga tangklak ilulu banaspati begok tuyul aja nganti keri. Ayo dina iki padha nderek kelawan jengare Gustimu Pukulo Narada ya. Gedhe cilik lanang wadon tuwa nama jana sing keri mboko sawiji. Ayo kabeh padha nderek kanthi barengan santiki ndeke sapa dadi gondeli aja lali ya cok. Kae Gustimu wis tindak ayo enggal-enggal rame-rame kaderekake bareng-bareng cok yo. Gondeli Eko wa sapa
pocong jos yo suri rak katokan malah tinggal nyali. Sogok bokonge anake malah pak bapak eran terimake. Lho, ngono ndek ngenane sore wis tak tokke lho iso ana sing telepon esuk-esuk protes jare ora tak tokke ora coba. Heeh, malah ngancam karo aku jeng nek tenggen kula njaluk ping selawe Pak. Iya wis ora apa-apa wis. Ampe sewengi ape aku oleh Pak terus ora lah ora apa-apa. Nggih, aku ya tak sanggupi kok temenan wis. Nggih, matur suwun Bapak Ibu, para rawuh sami kakung sumana putri kang satu dadi kinurmatan. Sak deringipun kula munjuk atur dhateng panjenengan langkung rumiyin kula tak udut rokok pekaraman kula sukun putih isi 6. Udah dulu sukun putih isi 16. Matur suwun. Sukun putih isi 16. Kenging napa kula nek udud kok milih sing sukun putih isi 16 mergo niku ana maknane sing jelas sing diarani sukun awak dhewe ayuh uripe ora usah nusa-nusu sing penting padha urip sing rukun wondene 16 supaya nempuh apa sing dikersake karo Gusti Allah sing Maha Welas. Allahumma amin. Bapak Ibu, para rawuh sami kakung sumawana putri ingkang satu dadi kinurmatan, kula pinangka talanging salira Mas Agus Susanto
sumarambah Ibu Astuti Rahmawati ing wekdal dalu punika netepi kewajiban dharameneng sepuh ngawontenaken tasakuran walimatul khitan dateng khitanipun ingkang putra Dik Bayu Ibrahim. Gandeng menika tasih jerone wulan sawal dina bodho mboten sanes Mas Agus Susanto Ibu Astuti Rahmawati ngaturake takoballahu minna wa minkum takobal ya karim minnal aidin wal faizin. Mbok bilih anggenipun Mas Agus Susanto kalian Mbak Astuti Rahmawati srawung gesang sesarengan kalian sanak kadang tangga tepalih mitra karohipun rinoso wonten kalepatan ingkang kasengaja den boten kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Mugi-mugi awet keparengipun Gusti Allah panjenengan sumarambah Mas Agus Susanto Mbak Astuti Rahmawati linebura ing dosanipun satemah dados wong sing suci lir pindhaning bayi ingkang katemben kalarake saking guwa garbanipun ibunipun piyambak-piyambak Allahumma amin. Mbok bilih rinoso Mas Agus anggenipun nampi dhateng rawuhipun panjenengan sedaya kirang aruh, kirang gupuh, kirang rengkuh, kirang suguh lan kirang lungguh uga panjenengane nyuwun pangapunten lumantar kawula sepinten kekiranganipun Mas Agus Susanto sabrayat nyuwun pangapunten ingkang tanpa upama. Ing wekdal dalu punika pramila Mas Agus Susanto dalasan Mbak Yu Astuti anggenipun kagungan kersa nanggap ringgit purwa utawa wayang menika sekedhik wonten pangudarasa duari kala taun sing kepungkur menika ingkang putra Dik Bayu Ibrahim menika nembe dolanan gojek kalih masipun sobeke awak Dik Bayu Ibrahim dawah ngantek samparane menika sakit mboten saged melampah pirang-pirang dina mergo setitik ana balung sing rada cacat saengga ora iso nggo mlaku mula banjur tukul pentuling penggalihe Mas Agus Susanto bawane wong tuwa ayo nang kowe nek lara sik mengkene mbok waraso nek kowe iso waras iso mlaku kaya kanca-kancamu kanthi prayoga besok nek kowe tumekaning sunat bakal tak tanggepake wayang. Gandeng menika sampun dipunaturake tumrapipun tiang agami Mas Agus Susanto Mbak Astuti sampun mboten kagungan andhar tumrapipun tiang Jawi sampun mboten badhe tinagih kalih ingkang kawogan nenggih jiwang penang Bathara Kala saandhanipun pramila nyuwun paseksenanipun sagung ingkang sami rawuh bilih pangudarasipun Mas Agus Susanto Mbak Yu Astuti sampun luar sineksinan dinten pitu penan gangsal tahun wolu sasi rolas tinampi oing dinten Selasa malam Rebu saarang panipun mugo Gusti Allah paring keselamatan dumateng Mas Agus Susanto Mbak Yu Astuti saputra wayahipun sedaya ing kengangka kalih mugi-mugi anggenipun kagungan kersa paring ana slamet wilujeng kalis ing sambikala tinebena ing rubeda cinaken maring slamet sak keluarganipun slamet linduwe gawe slamet sing ditihitanake slamet ngarumburine amin amin Allahumma amin. Ingkang wekasan Bapak Ibu mugo-mugo Mas Agus Susanto Mbak Yu Astuti sagutra sak bibaripun kagungan hajat tansah jinangkung omring Gusti Allah sing maha murah pikantu rezeki kang kathah tur barokah kenging kangge sangoning ibadah lan ayo didongakno mugono sing turah supaya besok kena kanggo tinggalan putra sumarambah menyang sagung wayah alhamdulillah lillah wasana cekap Bapak Ibu wilujeng dalu sugelenggan kanthi skeca sinartan amirsani pagelaran ringgit purwa kanthi cariyos Kiai Semar Badranaya mbangun kayuwanan yo do mlaku ndak kene karo kancaku yo aja dikendali aja dikendali
Srutin non hing pasewakan mangagem busana maneka warna. Sebab mesti teng Budiyono sekar pi pandraing sarwa rama rama rendeng manik mawa retna dan sembah niring ulun kapur bori sang murbeng rap sahanan ingkang nikanang sihing dasih seranane wong yen luhung kudu betah topo cegah guling ya mah eling salat jatmi kaya wacana kudu manis Klara Panda Moncar Tinan Lerka Konang Surum Sorotetan Padang Kasar Lan Pajaring Purna Ningga Gono Himo anaweng hing ujung hancolo dasaring mongso katigo taranggono sumewo Tawenyo sinawung sat-sat sekar sinuji Unggian Dewi Drupadi lan Nata Punta Dewa Prabu Pitono monggo maknane suwuh kuwi sirna rep kuwi swacana kang tentrem data iku mangesti wondene pitono iku luhur lire sirna kang memala mahanani jagat kuwi tentrem menawa kita tansah ngesti maring luhuring budaya tuhu katingal remurmu yuwangarka semune hange semiseng seming swasana lah punika to warnane ingkang kinarya bebukaning kondo datan kadi gumlaring negari ngamarta iya negari mbatana kawarsa ya katelah negari ngendra prahasta senadyan to lamun dinulu saking katebian sekedhik papane katon miring parandene meh warata kawimbuhan ing mriku wonten warna biru beburian cahya wilet wilis wenes ingkang winangun pantes
sinusul wonten kayu gongkang malengkung linggak linggo ilining kanang wekasan anjok mring jurang grujugan. Dasare pasitene subur kawimbuan mirah toyo milo sakaduning paningal kinembung kalian ijeming gegodongan. Datan kantun panjering puspito mondo kang amon sawarno lamun to cinondro yayah negari kang den kemuli dening sang permadani. Kacetho patengkar lipating kalebyulur tindaning kartiko kang silih sasono. Marmo kinarya bebukaning akondo awit tuhu ngumat dini garis satus datan antuk kalih sewu tan jangkep sedoso. Dasar negari panjang maring apunjung pasir ukir gemahari pahloh jinawi karto toto turharjo. Satema panjang dawa pocapane punjung luhur kami bawane pasir samudra ukir gunung. Dini negari ngungkoreke pagunungan nengenaken benawi ngiringaken pasabinan miwah angayonake menyang bandaran gede. Allah tulus ingkang sarwiti nandur jinawi murah ingkang samiyo tinuku gemah kang laku dagang layar. Dalu tuwin rainten daton ono pedote lebetan ono sang sayang dedalan. Wondene ripah jalma monceng kang sami beboro salebetipun praja sadaya sami hangraos. Jejel hariyel habibit pangrasa ben tepung cukit wis manira. Satemah papan ingkang jatosipun wiyari katingal rupake gawe saking raharjanipun praja. Sinten to dasa namane kang kenang anglung wi dampar kencana mungging negari Ngamarta yekti wis ana pilahaning dewe-dewe. Nenggih lamun to dewa wisik kethek pragosa pandhita peparep ratu wenang jejuluk Sang Maha Prabu Puntadewa. Ya jejuluk Sang Maha Prabu Yudhistira guna talikrama dharma wangsa dharma kusuma. Risang Prabu Anjata Satru ugi jejuluk Sang Prabu Kuntat dakwah. Ingkang maknane kun kuwi dadi tat kuwi sarana dakwah panggiyaring agama. Ikti Sang Prabu Puntadewa dadi sarana giyaring agama pramila datan mokal lamun to kasinungan pusaka jamus jimat kalimasada utawi jamus jimat kalimah syahadat nenggih syahadat tauhid miwah syahadat rasul. Nalika semana nujari Respati Sang Natamiya siniwakal nggadhamparing kencana ingkang pinatih ing sesotya lemek babut perang medani sinebaran menyang sari sari ginanda wida jebat kasturi denayap. Sang jiwane kenyo salujur ingkang samya endah endah warnane rompiyoh rompiyoh sesinome. Banyak emas mentok mas kacualiko dwi panggo ingkang sarwa rukmo kongas gandaning sang noto nganti dumugi njawining panguraan. Satemah sirno kamanungsanipun lamun to tinondro yayah Bathara Indra angin jewanta denayap sang jiwane ngabsari. Sinten to nalika semono ingkang ngepareng marak sebo ngabdiantoro ngarso dalem Sang Prabu Puntadewa. Lapuni koto warnaniro sagung prokadangiro pandowo engkang katingal ngeregem menglir pindaning tugu sinokarto paniyayah lintang bimo sekti. Lapuni koto warnane swaniro engkang kadang panenggak pandowo engkang akekasih Raden Werakudara. Ya Raden Bayu Siwi Gondo Wastrat Mojo Bimo Seno. Ya Raden Asluhu Brata Saunan. Engkang maknane satrio kang kukuh lan kenceng ing panemune yen hiyo yo hiyo yen ora yo ora. Tuhu Sang Bratasena datan nate cidra pramila wenang mangagem gulung minangkara ndek ngarep durumburi ingkang mengkuwerti tansah anengenake kelawan kabutuhaning akathah angiwakake kabutuhaning pribadi sarta kasinungan pusaka ingkang awujud kuku pancanaka ingkang werdine kuku kuwi kukuh panca kuwi lima naka kuwi landhep ing endi papane Sang Werkudara tansah gegondelan mring limang wanci pinangka pangabektining titah tumuju maring pangwasaning Gusti sadalu sahari. Pramila doari kala wonten lampan pandu swarga ingkang kiyat anyuwargaaken dhateng ingkang rama Suwargi Prabu Pandu Dewanata datan asanes kejawi ingkang putra Raden Bratasena. Datan kantun swanipun ingkang kadang pamadya Pandhawa wingking saking kasatriyan Madukara ingkang akekasih Raden Harjuna. Ya Raden Janaka Bambang Parto Raden Permadi ya Raden Kombang Ali-ali ugi katelah Raden Asluhu Rohul Janah ingkang maknane kasuwargan. Sapa sing wis bisa kaya Raden Janaka ing kono wis bisa nggayuh kelawan kasuwargane ngawurip pramila datan mokal kondang ing jagat lamun to wong lanang ngundangake kadigdayane Raden Janaka lamun to wanita angundangake kelawan kebagusaning Raden Harjuna.
pramila bebasan lamonto ana pawarta yen to Raden Janaka arep tindak nyang dukuh Kauman Banyumanis RT 1 RW 4. Ing kono akeh para wanita ingkang samya gumaruduk kepengin nyumurupi ndi to jare wane Raden Janaka ganteng-gantenge wong sak ngalam donya. Pramila datan mokal bebasan akeh wong wadon sing padha kayungyun ketaman asmara menyang Raden Janaka. Bareng krungu kabar Janaka arep menyang Banyumanis, wong wadon sing lagi isah-isah ditinggal isah-isahane bablas menyang dalan mung saperlu kepengin nyumurupi ndi to Raden Janaka. Bebasan ana wong wadon kang katemben umbah-umbah bablas menyang dalan mung kepengin weruh ndi to wujuding Raden Janaka sing jaring ganteng-gantenge wong sak ngalam donya. Bebasan ana wong wadon kang katemben adus bablas menyang dalan malah dadi tontonan sabab orang nganggo pakaian. Datan kanton swanipun wragiling Pandhawa Raden Akula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen. Nalika semana dereng to Sang Prabu Puntadewa medhar sabda, kasarugi giring pasiban njaba. Rawira kang rakana teng Mandura Prabu Baladewa ingkang sarimbit kalian kang raying Darawati Sang Maha Prabu Sri Bathara Kresna. Lenging cipta Sang Nata arsa ngampil kelawan piyandeling para Pandhawa ing pengajap arsa kaasta minggah ing kayiwangan Suralaya. Lenging cipta arsa kasuceni lamun to benjang tumapak perang Bharatayuda kaginakaken boten badhe ngujiwani. Sawus nyoning lamun to kang raka samya arawuh sigra lenggah adamel bingah lebeting manah sigra kapurba rawira dene Sang Prabu Puntadewa mecah ing swasana Sang Nata medhar sabda lamun to tinandra kaya mangkon wijil pangudyas maring ndira ingkang dereng kawya sing lesan. Oh.
sesama. Sri Tinon hing pasewakan busana maneka warna Pudyono Ong Ong Iwang Pandrahe sarwa rukma renggeng manik mawa retna Banyo Sumira Kenyaring Tejo Liweran Lere kilat sisiring tatit Wimbu gondo ambrenging Katiuping maruto mondo saparan mangambar kongas Patih linuwe pranayaka tias raharja panekaring becek-becek parandene andati karyo sengkolo bendu malar makin ando rupi dong ribeti ong ong
robeda angribeti beda beda kersane wong sak negara. Iwang suksmo hati linuwi payung ono panjenan ingsun yo jagat yo dewa mangestung para mas bawya bathara yo jagat pramudita biar pajaro sing manah kawula kadhiyeng wanci pangklong kapapak kaliyan obor sasra satemah damel asrep lebeting jojo kadhiwanci jang sidalam tirta narmada tumuntena damel bingah lebeting manah kadya kalobiran samudra madu kajugrukan wukir kencana dupi kula nampi dhateng rawuhipun Kaka Prabu Sri Bathara Kresna miwah Kaka Prabu Baladewa. Duh Kaka Prabu keparenga langkung rumiyin kang rayi kula pun Puntadewa ngaturaken pasegan panakrami mugi konjuk wonten handhap pepadanipun paduka Kaka Prabu. Inggih Yayaji. Marmanipun paduka Yayaji ngaturake pambagya se panakrami tumuju menyang pun kakang ing Jorawati dhat katedha kalingga murda Yayi. Wangsul pangestunipun kakang Indrawati kewala mugi handayana nomring sagung dumadi kelangkung paduka Yayi Sami Aji sumarambah para kadang-kadang kula Pandhawa Yayi. Inggih Kaka Prabu kacadhong ing asta kapten ing mustaka dados jimat pangestunipun paduka sak lajengipun mugi kasekecaken anggenipun pinarak lenggah. Inggih Yayi Aji marmo handika Yayi Aji ngaturake pambagya se panakrama tumuju yang pun kakang Imandura dhat katedha kalingga murda mboten langkung pun kakang kalungaken ing jangga rumus maring karo Jawi Mbono kelawan boloksanane Baladewa wangsul pangestunipun kakang kiwala mugi tinampi ngabiyantur paduka Yayi Puntadewa kawula nok Yayi. Inggih Kaka Prabu Baladewa katampi asta kula kekalih kapetek ing mustaka dados jimat paripih pangestunipun salajengipun mugi kasekecaken anggenipun pinarak lenggah kados sampun boten ing prayogi ing hayipun pun kakang ing Mandura. Wah Baladewa kakangku jliteng kakangku sarawuhmu basane Bratasena tampanana. Ya ya Yayi Werkudara tak tampa. Godhet Bratasena tak tampa. Pangeduku tampanana Werkudara. Tak tampa dadi jimat. Kaka Prabu, baya wonten wigatos menapa? Dene paduka kepareng rawuh wonten ing negari Ngamarta mongko rawuhipun paduka sarimbit. Mboten atur cecala langkung rumiyin kalian kawula sumarambah kadang paduka Pandhawa. Ngemu wigatos menapa Kaka Prabu keparenga kula nyadhong dawuh. Yayi Aji nggih. Marmanipun pun kakang dinten sak mangke datan paring cecala kalian paduka anggen kula prapta dhateng negari Ngamarta mriki Yayi. Sabab mentas kewala pun kakang menika nampi wisi ing Bathara lumantar pasupenanipun pun kakang diari kala dinten sukra kasih ingkang kepengker. Sukra menika jumuah kasih menika kliwon Yayi. Wekdalipun malam jumuah kliwon pun kakang menika pikantuk sasmita. Ingkang isinipun bilih tumapak ing perang Bratayuda menika benjang badhe dumadi mboten kenging dipun selaki. Mongko perang Bratayuda menika perangipun kadang kawula Pandhawa kalian para sata Kurawa ingkang hambek ing angkara murka. Kula saged matur kados ngaten menika sebab menapa Yayi? Iyektosipun panguwasa negari Ngastina menika daduk haswarisipun paduka sakadang Pandhawa sebab menika tilaran dalem suwargi paman Prabu Pandhu Dewanata. Ingkang diwari kala semana paman Prabu Pandhu Dewanata menika murut maring kasedan jati paduka sakadang Pandhawa menika maksih sami timur. Lajeng panguwasa sawetara dipun titipaken kalian paman Destarata kanthi prajanjen besok nek Pandhawa wis dewasa panguwasa negara Ngastina kudu kabalekno menyang para Pandhawa. Nanging pripun nyatanipun Yayi? Pepuntenipun negara Ngastina dipun regem dening Yayi Prabu Duryudana sumarambah para kadangipun sata Kurawa merga digondheli karo patih sing jenenge Sengkuni menika Yayi. Malah mboten namung ngaten supaya pepuntenipun Pandhawa mboten nyuwun hak waris negara Ngastina
nganti Pandhawa diarah sedanipun diari kala wonten lampahan Bali segala-gala. Durung karuan pekabaran kang nyoto wis dikabarno nek paduka sakadang Pandhawa minggahipun Kanjeng Bibi Kunthi Talibrata sampun sami pejah. Mila lajeng supados mboten ngirangi mringkawi bawanipun Paman Destarata, lajeng paduka sakadang Pandhawa dipun liru kalian Wana Mertani utawa Wana Marta kinen babat kalih para Pandhawa. Rikala semana dipun babat kalih Werkudara. Nganti piyambakipun katriwandan ing palagan mengsah kalian jemparingipun Jim Suparto nganti lempoh ora iso ngapa-ngapa yai. Mila saking menika yai Prabu, jer ing ngangke Pandhawa menika wong sing nriman ing tansah digoleki kang dadi keluputane lan diajab sing dadi kasugengane. Mila kula siang pantoro ratri tansah nyuwun wonten ing ngarsaning Kang Murbeng dumadi supaya besok sawanci tumapak perang Bratayuda aja nganti Pandhawa menika asore ngajurit lumawan para sata Kurawa. Inggih. Lajeng prayoginipun kados pundi Kakang Prabu? Mila yayi. Gandeng mituhu petangipun pun Kakang menika sampun ngancik wulan sawal. Mongko kirang kalih condro malih menika tumapak ing wulan Asura utawa nek wong Jawa wulan Sura. Wong Jawa iki nek wulan Sura akeh-akehe mesti padha ngumbah gaman yayi. Moro ana pethel ana arit ana tatah ana clurit kabeh dikumbah ning wulan Sura. Aja kok sing rupa arit clurit tatah lan pethel. Sedeng gamane para yogawe nek Sura ya dikumbah kok yayi. Niku saestu. Mila mungguing pun Kakang Indrawati kula mareyogekaken langkung prayoga menawi piandel-piandelipun para kadang kula Pandhawa menika ugi dipun suceni wiwit saking piandel paduka pusaka jamus jimat kalimasada Kiai Gada Rujak Pala pusakaning Werkudara Kiai Harda Dedali piandelipun Janaka Kiai Songsong Tunggul Naga piandelipun Yayi Nakula. Ing pengajab dipun kelempakaken tumuli badhe pun Kakang Asta minggah wonten ing Kayuwangan Suralaya ing pengajab badhe kula suceni supaya besok nek digunakake tumapak ing Bratayuda mboten nguciwani ya yaji. Seranane wong yon luhung kudu petah topo tegaguling. Elinga salajat mika ong yen wacana kudu manis mresing seming sasama samaning manungsa sami ong wauta dereng paripurna anggenipun mawon pirembagan lebeting pasewakan negari Ngamarta kasaru gegering paseban Jawi suwanipun kilurah Petruk Kanthong Bolong ingkang kautus dene Kang Rama Kyai Semar Badranaya sigra marak suwan katingal repepeh-repepeh Yaya Soto minggah krama suwanipun kelurahan Petruk Kanthong Bolong Buta Pandhawa tapa kadiwisaya indriyaksa sara marupa Bono margono Ponto bayu warayang
Tina betno hing melodi ini katepino hing tulasari dumawau hing tawang towang duh gusti kulo kengabdi pun petruk engkang marak suan ngabiam torom boten katimbalan mbok bilih rinoso kirang subosito kulo nyuwun agung yang pangapun teringkang tanpa upomo kulo kepareng langkung rumiyin ngaturaken pangabekti kulo ndoro iya iya petruk seliramu ngaturake pangabdi tindak tomporat pangestring sur moro tampanono iya petruk nggih kacadong ing tangan kula kalih. Ah, kula gambulaken teng sirah kula muga adados jimatipun Petruk kantong bolong ndara. Ana apa Petruk? Dene sliramu sowan ora katimbalan Petruk. Ndara. Wali-wali menapa anggen kula marak sowan menika sabab kula menika dipun utus kalih bapak. Kakekne Semar Badranaya menika awon tanpa rupi pikantuk sebatan Ki Lurah Semar Badranaya. Ki Nayantaka Ki Duda Manang Munung Ki Janggan Asmara Santa nggih danyange tanah Jawa. Mongko nuwun sewu ndara. Ing wekdal samangke sasampunipun dipun taliti kanthi permati dipun tinjau kanthi permana dene kakekne Semar Badranaya sakniki niku wong Jawa wis padha wah gingsir swasanane sing Jawa wis padha ora kenal kelawan kejawene. Aja meneh unggah-ungguhe sedeng hurupe dhewe wae wis dapa ora ngerti. Mongko nuwun sewu, angger wis tumeka jaman wong Jawa wis ora eling jawane, won. Entenana rusak ing swasana. Lah niku leres. Mergi menapa, Ndara? Sakniki kula tingali wah tenan wis.
Lho bocah nom-noman iki lho wis tenan wis senengane nek numpak motor buantri ora karuan. Karo wong tuwa wis ilang rasa sopan kelawan kasusilan sing diburu mung genggengan. Nek ora oleh tanggapan sing jeneng dangdutan do kelabaan ning bareng diolehi malah kanggo srana do tukaran ning Purwodadi ning antek polisine kepatak watu lho niku ora coba. Niku saestu. Dan niku pertanda nek wong Jawa wis ilang jawane. Sakniki ora coba sinden papat mawon iki kon ngunekno aksarane dhewe ngoten mboten ngerti karepe. Ana caraka Datasawala padha jayanya moga bathonga. Lah niku mongko niku nuwun sewu nek mitu ngendikane kakekne Semar ambak aksara Jawa ana caraka saakhire niku nek iso ngerti carane limaca diwalik dadi kulhu balik utawa kulhu sungsang niku ampuhe tanpa upama. Kula nggih pun ate diwejang kali kakekne Semar. Kile lakonana iki palduk angger kowe apal ya jaduk. Ora usah dadak nganggo poso. Saestu rikala malam tanggal setunggal suro kula apalno nganti kaya pecah-pecah sirah kula. Dumadi pancenipun ampuh kagila-gila. Semelah niat ingsun ngatha bagama nyaya jodho pala wasa tadha karacanaha kula sungsang wala wali wala sumpah tinalik dening Allah luputa sing diarah baliya ring sing arah. Lho niku tak nggo aji-aji ngunduh tawon mboten blas mboten ditentu kok pripun to. Ngono ya terus saestu niku. Ning ngene iku eleke ora oleh dicatheti. Kudu apal ngoten mawon kakekne Semar niku ling ngucaping telu niku mboten oleh diambali malih. Engko anggere urung apal ya kula takok malih. Engko anggere dina ping telu ngantek saapale niku sagete ngoten iku nek dicatheti pun luntur daya kasiate ngendikane Ndara. Iya iya Petruk. Terus kersane Kakang Semar Badranaya kepiye? Lah, mila gandeng wong Jawa wis padha wah gingsir suasanane, mila niki nek dikendelake bakal rusak tatanane wong Jawa. Ngaten? Mila saking niku Ndara, kakekne Semar prihatin dateng kawontenan menika lajeng utusan kalian kula le anakku Petruk kowe sewana menyang ngarsane ndaramu pun to dewa. Ngampila puyandele sing jenenge Jamus Jimat Kalimasada tak nggone dandani tak nggone mbangun kelawan akhlake para manungsa kluwe-luwe ing laladan tanah Jawa supaya wong Jawa Bali kaya duwe nguni kudu cekelan karo Jamus Kalimasada nek wong Jawa kuwi uripe biyen kuwi padha jen kinajen mring sak padha-padha mat sinamat dan mring sasama unggah-ungguh karo wong sing sepuh wis isih padha do diagem. Dadi pancen leres nek mben iku wah nek ana wong enom kok liwat teng ajenge piyai sepo ngoten le amit 1000 niku kare ndungkluk-ndungkluk ngoten iko. Ning sakniki aja meneh kok sik amit 1000, aja meneh kok sik ndungkluk-ndungkluk. Wah. Bruabak ngoten pun bejo sakniki. Niku saestu mila Ndara anggen kula sowan ngarsa dalem paduka keparenga kula nyuwun ngampil piyandel paduka pusaka Jamus Jimat Kalimasada. Kagiyatri sang kapirang rinangkul kinempet kempet. Dasang retnaning bawana. Yoki tukang walang ati, yoki tukang neseng tias, pelan ki tukang kudu garing. Yayaji, kula koko Prabu, keparenga kula tak sing paring mangsulan kali Petruk Yayi. Inggih, sumangging ing karso paduka koko Prabu. Petruk, kula sinuwun Prabu Kresna. Ya. Cetha pepinten nggon matur ana ngarsane Yayi Prabu Puntadewa nek sowanmu mrene kowe diutus karo wong atwamu Kakang Semar Badranaya kinen ngampil pusaka Jamus Jimat Kalimasada leres Ndara. Nanging iki aku tak sing paring wangsulan ya Petruk. Sadurunge sliramu sowan iki mau wis dadi pirembugan antarane panjenengan ingsun kelawan Yayi Prabu Puntadewa sumarambah para kadang Pandhawa. Ora ngomongake pusaka Jamus Jimat Kalimasada ning kelebu piandel-piandeliane ya kuwi Gada Rujak Pala Songsong Tunggal Naga lan Kyai Harda Dedali dina iki ora suwe meneh bakal tak asta munggah ning kayangan Suralaya. Tumapak ing mangsa kala rong sasi meneh bakal tak suceni tumapak ing wulan Sura merga mengko arep digunakno tumapak ing perang Baratayuda. Merga Baratayuda bakal sida kok Petruk. Saiki wis padha mucuki perang ning endi-endi. Wis tegel karo
kanca kancane dhewe. Kuwi durung tumapak wancine, mula kang iku ya Petruk. Kowe bali yo matur karo wong matuwamu Semar Badranaya yen to paripeksa ora bisa diampilake pusaka Jamus Kalimasada Petruk. Lho mangkiri yen. Ha nek ngeten iki nggih jenenge nyengkake kalih patining Petruk. Lah kok bisa? Lah kok mboten niku pripun? Niki mau kula niku mun diweling kalih kakekne Semar Le. Kowe anakku sing gandeng dhewe Petruk sawana ngambil pusaka Jamus Kalimasada, aja pati-pati bali nek kowe ora nggawa pusaka Jamus Kalimasada. Nek kowe mulih ora nggawa gawe wujuding pusaka Jamus Kalimasada, luwih becik aku kelangan anakku siji kaya kowe aku ora gelo. Lho ngoten niku pripun? Mongko saestu lho sinuwun. Ambak kula niki abdi ambak kula niki batur gedibal 29 ning kula niku ngerti tatanan ingkang dumadi. Sobek-sobek ing anak niku anak sing ora didakoni karo wong tuwa. Niku jenenge anak duraka. Niku mbok ngantek kapano ora bakal bisa uripe mulya besok nek mati bakal mlebu digodhog ning jero geni neraka. Lho pripun? Lah terus karo piye Petruk? Mila nggih saking niku sinuwun, kula nyuwun sih keikhlasanipun sinuwun Prabu Kresna. Kula tak ngampil rumiyin pusaka Jamus Kalimasada. Lah nek ora diampili Petruk anggih kula nggih pripun wong kula nggih diparingi purba wasesa kok. Ora keteng kula kudu ngosek ning kene iki nggih kula rewangi sing baku kula diampili. Nek ora diampili pokoke pancen dina niki nggih kelakon arep ana sungsang bawana balik kula aja ngamuk sapa-sapa tak waneni sinuwun. Kordo montabler kinatap. Jojo bang mawi ngawenis. Kumajot padone nglati ong netra kocak lir mangondar andir pindho kembang warawari bang sinabet merang sagedeng bel kaya murup metu dahanane delah deleng jagat teking bawana panuk semaning jajalanat Petruk Petruk neraca tembungmu kowe ora ngerti nek iki ana ngarsa dalem para leluhur para piyagung Yayi Prabu Puntadewa Yayi Prabu Kresna lan Nata Mandura Prabu Baladewa kabeh kuwi wong aluhur sebab dadi pengayomaning para kawula ing pira-pira negara. Kowe mamak netramu ngucap sak gelemmu dhewe celemongan apa sing dadi tembungamu nyata kowe kena nek mbadali karo Yayi Kresna ning nek karo Baladewa kowe tak kandhani. Nek kowe gelem manut karo aturku kowe bali yo. Aja mbok bacan oleh ngambil pusaka Jamus Jimat Kalimasada nek kowe pengin slamet uripmu dawa umurmu warek lihmu momong anak putumu parandene yen kowe mbaguguk mau rotan merah kang pojingga bondan kang tanpa ratu mungsumu dudu sapa-sapa ki Nata Mandura Prabu Baladewa si Jaladara Raden Kakarsana Prabu Walikitha ya Begawan Suriganata ya Prabu Karsana lair rebo age watak wantune brangasan tur tegelan nek perang menangan bali walah pripun. Langsung nggih mangke nek kula niki mun tok gawe wong nyatane kula nggih durung diampili pusaka kok kon mulih pripun. Ha nek sing akon mulih nek Pak Agus ngono ya teko kula nggih wong anjen wis dilunasi kok. Ha nek sing ngongkon mulih kok Sinun Prabu Baladewa kula ora bakal gelem mulih bagus. Nek ngono ki wong legan golek momongan dasar wong poleng perak celeng adoh gendeng mlora mokel kandhani mbadal ora minggah saka marbol tungkak mamplung anak iblis ten ono njaba parat. Oh, Prabu. Ratasena, ambar punta kakangku apa? Kok malah pusanane kaya mengkene, Yayi? Aku ora negakake Kang Dumadi mara age siagi tungkanen kang padha bandawala. Aja nganti dumadi raja pati ana ing negara Ngamarta mundhak ngregeti kelawan bumi Pertiwi Yayi tak estoke dawuhmu bareng Punta kakangku. Brama rareh mangoswa angbrengeng. Ati karunaning kaswase. Mojo leng-leng lalu mangulati oh
Arjuna, kula wonten dawuh Koko Prabu. Nah, kula Sedewa. Kula Koko Prabu. Ayo. Sawetara bubarna kang padha gantung sebo pun kakang bakal kondrang adaton munggah ing sasana Sanggara Pamujan. Muhung kelaman karsaning Bathara muga tinebena ing Rubeda negara Ngamarta aja nganti dumadi Raja Pati mundhak ngregeti kelawan Bumi Pertiwi yayi inggih monggo sae kula dherekaken Koko Prabu. Ini harus Prabu Baladewa ini amuk suruh merotok saya merotok nek wis bosen nyawang suruh ting sering ini nyidam terbelotan di ngono Baladewa waduh yo maki tangane Baladewa tampan ono maki tunggak punya botol tampan no waduh yo sabar narimo guru kalesa tetekat yabu tolong Sinon Prabu Baladewa ninggal Subasita
ing atase ora dosa ora perkara. Lah kok aku dipiloro. Didupak, ditungkak, dikeplak, dijotos, ditinju. Ngantek menyunyu ora iku ya. Upama aku trimo ning mongsok trimo sing momong jiwa raganing Petro. Allah tanpa rupa senajan aku batur ning aja banjur mbok sia-sia Prabu Baladewa. Kebae ngaji jaya kawijayan sing wis diparingake karo kakene Semar Badranaya karo Petro. Menang karo Petro tak sembah kowe Baladewa. Bismillahirrahmanirrahim. Nurku Nur Muhammad cahyaku madangi jagat gede jagat cilik. Saindenging warsa saindenging sabda dadi saka kersaning Allah berkah khalifah la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Ora ana daya kekuatan kang linuwih kejaba daya kekuatan saka Gusti Allah sing purbeng dumadi. Ning nek pancen winates Petruk temekaning pati, ya wis aku ikhlas. Niat ingsun ngucapake syahadat suci kinumpul raga jati. Kelebu sukma jati tauhite ati kang suci pinaringan urip patisah godosah rupa kari rasa ya kuwi man sempurna slamet donya slamet akhirat. Ayo ngajak apa tak turuti pirang dina tak ladeni. Dina iki kelakon ana wong agung bakal dinggo wirang kang sinangga Prabu Baladewa. Ayo Bali go perang kene menung suara toto nek pancen kowe bosen nyawang soroting srengenge kandhe ngono iki Baladewa. Kowe
nyoh cempolo tamano. Setan keranjingan menung sora toto tak tega noh we Petro. Jemangka hanggro sesumber kumaludok bumi gonjeng umop kang jolo nidi ong kumaludok kuntor ketuk lumembak penyuku mambang pasti jonggo om setan keranjingan iblis dudu menungso kowe Petruk ing atase yen to negara kumandoro aku disembah-sembah dene kabeh para kawula sak negara ning kene dicamah karo manusa ora tata tak tegakno Petruk dina iki nyata kuat nampani pusaka ning Baladewa tak sembah diri-diramu iki marah kowe pamito karo anak bojomu mongkari dino iki pati ning bojomu tamani pusaka kelakon rondo bojomu lolo anakmu barat astagfirullahaladzim adek nggowo gaman cakae kok mongko ning kene aku ora didulur sapa-sapa kok Mbah Kasturoi mongso kutik nggowo pusaka iki piye simbah Mbah Mbah Leo mongso kok nggowo gaman iki piye ya Mbah ya ini ya apa-apa aku ngerti kodrating dunia ada lima siji mati loro jodoh telu wahyu papat pangkat lima dunia kabeh kuwi menungso ora ngerti kabeh kuwi ana garising king maha kuwasa diajapo patrine dina ping songo nek Gusti urung ngresakno ora iso ya aku ya ditinggali donga ampuh saka bapake kok jajal tak rapali aku pengen terus daya kasihate ketoke si jengene sepele. Salam salikum salam semelah niat ingsun amata ajiku si cucak ijo amoto gumbolo awulur nointen alar gongso penjawat mangkurat adriji gunting aku ku wajo wesi pulosani asisik wajo karepek kang tumurun soko swarga mangsup ing garbaku kasucianku sang ratu pinendeming sagoro nagoro tanah wawu denobong tanah gesem anrak sekar wijaya seh anrak kang sekar wijaya ning ning tan ono menduo aku waso tanpa topa teguh tanpa guru asekti tanpa ngaji ya aku si cucak ijo kekasih Allah Ta'ala teguh langgeng tan kena ing wah hayu sak jeking urip la ilaha illallah Muhammad Rasulillah tak suwe kaosku wah setan keranjingan malah nantang karo Baladewa disuwek kaose diwengakno dadane ya kowe pamer daya kekuatanmu tamani pusaka aku bakal ilang nyawa loh tamani kape misan ora tetak ambal yang pengguna mesti mut loh mile was was you
ojo karo koko Prabu Balata iki atine lanang Prabu Krishna waya. Wadaya wah adine ngroyok seminggir sik. Ayo moro maju iki Prabu Krishna tandhing ngono. Eh masuk sik, masuk sik. Tuwa-tuwa marai sing nom-nom do tukaran. Ayo bali. Yeah.
nganduk anakku wong ayu setia. Saya munda yuswa.
Batara Suwon, Nduk. Ketoke nglengar-nglengar kaya ruh-ruwa. Ning jane arep kesasar, Nduk. Ngono ya, yo. Kuwi sapa? Ya sing krasa rak rumangsa. Iya, Nduk. Iki mapan si ana jroning wulan sawal dina bodho. Mula wong Jawa do gawe kupat karo lepet nduk, awak dhewe ora wal saka kalepatan ingkang malipet-lipet, mula wajib nyuwun pangapura maring sak padha-padha. Kelangkung kunjuk dhateng pupundhen kula panjenenganipun ingkang minulya Mbah Leo Gendon Kayu ingkang saking Tulaan Dondong. Mergo nek Mbah Kasturi mau wis pinanggih, Pak Kasti ya wis ketemu, Mas Darso ya wis petuk. Heeh, ning Mbah Leo durung iso salaman mboten dados napa nggih Mbah. Sepinten genging lepat gen kawula srawung dhateng Mbah Leo wonten sasar susuring tembung kula ingkang kirang nuju prana tindak tinduk kula ingkang kirang adam lerna mapan dina bodho kula nyuwun agunging pangapunten kagem Mbah Leo pribadi uga rombongan agung saking Tulaan Dondong dene konjuk dumateng sagung prokadang ingkang wonten ing kauman RT setunggal RW sekawan Banyumanis. Kulo angaturaken takoballahu minna wa minkum takobal ya karim minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Nduk. Dalem yong. Dulurmu e kokodok sekoran 12 ya rawuh. Ngono haah. Lah kok nganggo kodok? Lah iya wong. Eko ki rata-rata umume celokane mesti nek eko kuwi gampang le kodok, nek nur gampang le buging. Ngono haah. Nih ya dina ana sing nyebal siji loro ana nur cecak bareng ora saking ya kuwi isine alam donya kuwi maneka warna nduk. Ngono ya yo nduk. Ing wektu bengi sing minulya awak dhewe kepareng katimbalan sowan ana daleme Mas Agus Susanto dalasan Mbak Yuwastuti Rahmawati nduk. Ngono ya yo. Haah. Iki dalam rangka apa? Panjenengane netepi kewajiban darane maring sepuh nganakake tasahuran walimatul khitan dateng khitanipun ingkang putra Dik Bayu Ibrahim. Wah iya, ya moga-moga selamat to sak keluarga Mas Agus Susanto sumarambah ingkang garwa lan ingkang putra. Amin ya robbal alamin duk. Dene nggone awak dhewe sowan mau kapinarakake lenggah ana daleme Bapak Haji Sunarto dalasan Ibu Hajah Monah duk. Awak dhewe ngaturake gunging panuwun kang tanpa upama dene sawetawis dalemipun dirusui kanggo dandan kali Ibu Waranggana. Ngono ya yong haa kelebu sesuk-esuk yong ngambil sedelo Pak Haji tak nggone ucul-ucul kali kanca sinden ugi mboten kesupen matur sewu sembah nuwun konjuk dumateng Pak Kasdi dalasan Ibu Sujiyati ingkang saking Kali Garang pepundhenipun Mas Agus Susanto sing nyengkuyung hajatipun ingkang putra dalu menika mboten kesupen konjuk dumateng Bapak Milono nyuwun pangapunten Bapak menika kala wau jane awak dhewe kapinarakake lenggah ana daleme ning awak dhewe rada kesesa mergo jam 8 kudu munggah jam 3 rampung nduk. Ngono ya yong haah. Wah iya. Ugi kelangkung-langkung panjenenganipun Mbah Kasturi ingkang dalu punika tansah nenggani mangke tak paringi wektu Mbah Kasturi supaya munggah metoni ledheke. Ora keri panjenenganipun Bapak Saiful dalasan Ibu Sri Ismiyati uga panjenenganipun Bapak Hadi Prayitno dalasan Bapak Sairoji ingkang dalu punika tansah nenggani kelangkung-langkung Mas Darso sing bengi iki tansah setya tuhu anengga wonten dalemipun ingkang sederek piyambak. Ngono ya yong. Ugi katur dumateng sagung para pini sepuh, aji sepuh, sesepuh wonten ing dukuh ingkang sami rawuh. Para alim, para kiai, para pendhita, para biksu wilujeng dalu sugeng pinanggih kalian kawula sak kanca mboten sanes kula nyuwun tambeng idi pangestu. Datang kata lumpen kunjuk dumateng Bapak Inggi Banyumanis dalasan perangkat dusunipun sedaya Pak Carik, Pak Bayan, Pak Petengan, Pak Kamituwa, Pak Mudin, Pak RT, Pak RW, Bapak Linmas. Wilujeng dalu sugeng pinanggih kalian kawula sak kanca mboten sanes nyuwun pangapunten. Waalaikumsalam. Oh, injil.